bro. Siang ibu-ibu, bapak-bapak, para kadang tamu kang saking Sidoarjo ta nggih? Sidoarjo. Sidoarjo. Nek iki Sidoarjo bakalan. Mriki ugi saking Sidoarjo. Oh, sanes. Tegese iki engko saking Sidoarjo. Ngono lho maksudku iki. Sidoarjo. Dumas mirah. Ning wang agawe ruciting kota timostiko ing donya tu iki bawane pas mangsane rendeng mula enek kodoke oke kodok do muni paten ana sik mas. Ing donya tumekeng akhir rina wengi tansah ayu agawe trenyo aja tansah kelingan dek su manding orang ngelindur atiku dati ngam bo monggo diajeng. Inggih, Kang. Pun aturaken. Umpama sliramu segar meledi, aku kembang ngidam sari. Aku kan bakal jadi.
ini piyai so apa yo to kok yo ngono to aku pilih so iya ayo kurang seru ayo enak sih wah ayo ngene iki lho nyenengke iya iya kesenian terus direspon karo kanca-kanca dulur-dulur para tamu para tamu iso dadi regeng heeh ya Kang Mas dadi kono dihibur semangat ya kene ya merespon ngono dadi aku karo panjenengan tambah semangat semangat kene latihan kene ya nanggap ngono iki kene iki dadi semangat semangat kene ya nanggap ada harapan dengaken semangat toh Mas. Suwe-suwe ora sudi tres. Suwe-suwe terus ora sudi tres. Males ah. Umpama sliramu semakin eksis dan semakin iya, laris. Semakin alhamdulillah. Terus tuh ningo Bapak Ibu Noyan Toko menika mboten namung nderekaken bab campur sari ananging menapa mawon Mas? Saged nderekaken ketoprakan. Ketoprak saged. Saged wong niku kru ketoprak sedaya niki. Wingi niku live streaming pun ping 3 sing terbuka, panggung terbuka pun wis ora kena diitung. Heeh. Wis bola-bali. Nggih. Wis menawi ngengersaken oh kaya ngapa to ketoprake Noyan Toko timbali mawon. Inggih ketoprak wonten sound system ugi wonten. Nggih, sound system wonten. Terus apa meneh teko? Kelingan, cokean, wayangan. Komplit gadon wayangan ugi wonten. Nggih.
anu ketoprak radio mangke panjenengan nyetel jam 2 siang ngantos jam gangsal sonten. Di mana? Wonten radio suara Bengawan. Dadi srana niku ketoprakipun radio Noyontoko lakone Jan Mopi Nunjul latar belakangnya Joko Tingkir. Wit lahir nganti tekan patine Haryo Penangsang niku ketoprak gaweane Noyontoko. Sutradarane sapa? Anu. Sutradara anu mbok niki pemainipun Mas Clover. Nah niki contohipun niki. Awet. Nang kene linaraken saking Tian Westo nanging bayi menika inggih taksih tipaing Gusti. Mas Ramos. Oh Penono, kuwi dudu anakku. Kuwi anake Tenggono. Nah, mas, niki, niki sumantenipun Mbak Uki Yuastina niki mboten derek kali Pak Mbambing Prasetyo niko. Piyayine nggih niko. Mengke jenengan ceklek jam 2 awan radio suara Bengawan. Naligani Sari monggo pun lajengaken. Kantor